Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Salam, Om Swastiastu, salam kebajikan. Selamat berjumpa lagi dengan Ki Sutopo Mocopa Channel dalam episode kelanjutan daripada yang akan saya sekarkan. Terima kasih. Sugeng rawuh Ki Widarto, sugeng pepanggihan malian kalian Ki Sutopo Mocopa Channel. Wis kula matur sembah nuwun sanget dening kerawanipun panjenengan. Niki mangke kan nggih dimirikaken kalian para kadang-kadang Sutresna Budaya ingkang nggih wonten pundi-pundi panggenan menika lah menika. Menika kula badhe nglajengaken menika lho Mbah. Masalah wejangan Jawi. Ya wejangan Jawi menika kula nyerat menika wonten 16 kok pinten ngaten. Lah menika ingkang kaping 9 10 menika salah nggih. Nggih. Nggih, kaping 11 12 nih 11 12 niku tuku 9 10 kok anu pokoke sing penting niku sampun kula serat ngaten nggih. Menika wonten ngaten Mbah. Donya amung ngeterke nganti tekan pecating nyawa. Ngandhapipun dharma utawi dharma niki ngeterake nganti tekan lawangipun swarga. Lah menika wedharane saking Mbah Darto dos pundi menika. Donya ngeterake nganti tumekeng Pecate nyawa. Lah menika. Tegriki lah isilipun napa nggih pitutur isilipun. Nggih. Dadi oleh wong berdonya ki oleh menika hak asasi. Gitu. Nggih. Tapi aja seakan-akan golek donya ki nyambut gawe ngantek urip selawase. Berarti Nggih. Elingo menawa urip ki nganggeni wewaton, nganggeni wangkit, jet kapan awake dhewe bakal katimbalan. Niku adalah rahasianing Gusti, gitu. Nah, mila teng riku dadi aja kok seakan-akan donya ki diutamake. Senajane donya ki memang penting awake dhewe urip ning alam donya, gitu. Kudu iso nggunakake donya utawa darbekan apa wae jenenge gitu. Donya brana duwe segala-galanya ning kudune iso didarmake utawa iso digunakake kanthi bener. Ngoten to? Lah Dadi menika muspra. Lah nggih. Istilahipun ngginakaken ingkang leres menika menurut ingkang istilah panutan ingkang gumathok menika dipun paringi contoh gedhi ngene Mbak. Kersanipun. Niki secara umum nggih. Secara umum nggih saking Islam kene saged ono sugih mblegedhu gitu. Nggih. Tapi ora tau amal becik karo liyane. Artinya apa sugih gitu. Sehingga akhirnya ora bisa menikmati peparinganing Gusti arupi donya brana sing diduweki niku wau tanpa didasari awake dhewe bersyukur gitu. Lah niki muspra akhirnya tanpa guna gitu. Bila dipun wastani donya kuwi napa donya ngeterake nganti tumekeng pecate nyawa. Lek wis awake dhewe wis ora urusan karo donya, karo jagat iki, donya kabeh ki ora ana gunane. Mila mumpung isih duwe, mumpung isih enek kesempatan iso berbuat banyak, ya ayo nggunakake donya utawa keduweke mang kanthi digawe tata cara sing apik, amal sapadha-padhane. Anak yatim guna donyane terus janda-janda tua ngerti yo marang sapadha-padhane ngoten lho nggih nggih to nggih sampun dipun bagi antarane miskin antarane sugih karo sing ora sugih niki sedaya wis bagian dhewe-dhewe gumantung pangrasane awake dhewe dos pundi sing rumangsa duweni donya brana kuwi kira-kira gelem paweh ora gelem ngamal ora lek ora gelem ngamal ya muspra sok sangune iki ora enek nah nggih terus mangke Mbah kadang-kadang niku tiang-tiang menika enten kawastanan sugih. Sugih iki sok-sok menika kawastanane lho. Nggih. Ana sing ngarani sugih kok kesusu nagih. Lah menika cara sugih ingkang kesusu nagih menika dos pundi nggih kinten niki. Napa sing golek-golek apa sing nggunakne sarana sing napa istilahé napa
niki kekancan kalian bab sing mboten sae napa terus pundi napa ngono ya. Sugih niku dipun wastani bermacam-macam apa sugih iki dalam hal urusan keduwean, apa sugih duit. Tapi apakah di sana akan manfaat? Gumantung asale nata, gitu. Gumantung asale nglakokne. Senajan sugih nengriku aja kesusunake. Seakan-akan kaya-kaya wis ora gelem melarat, seakan-akan ngono. Sehingga pangati-atine niku kirang. Lek wis nganti kaya ngono akhire nggawa ing tembe burine bakal cilaka gitu. Tumibo anak putu mboten ngantos. Sing paling apik duwe donya, duwe brana, duwe kanca, duwe sedulur. Nggih. Ah niku lek babagan donya. Lah terus menika wonten wedalan ingkang salajengipun menika dharma ngeterake nganti tekan lawanging swarga. Lah menika dharma. Dharma itu adalah perbuatan kita. Yang pada umumnya kita berbuat atau berdharma itu pasti dharma baik gitu. Senajan mriku sing disebut dharma itu adalah perbuatan ya enek apik ya enek elek gitu. Lah nanging teng mriku lah kita itu harus kontrol diri kan ngoten nggih. Oh nggih. Jalaran teng mriku dharma nganterake nganti tumekeng lawang swarga. Lah istilahnya ngoten sapa kang tumindak becik ya bakal panggah ketitik. Sebalike sapa kang tumindak ala ya bakal ketara. Lah ngoten to, gumantung apa yang telah kita perbuat. Lah ngoten to. Lah teng mriki lah dadi diarani wong Jawa niku wau diarani apa sing dadi perbuatane senajan sak klungsu bakal ditemukan. Aduh. Kados ngoten nggih. Menawi wonten kadang kan bagaimana sebiji sawi itu pun ada nilainya. Ada nilainya. Kan ngaten-ngaten nggih kula nate mireng pengajian-pengajian menika kok kadangipun ngaten. Oh, nggih. Dados wangsul kalian dharma kalau wau atau dharma gitu. Nggih. Adatipun wonten ing tanah Jawi, wonten ing Indonesia. Wonten kata-kata saking para leluhur, lek ajining diri dumunung saka ing lati gitu. Ajining raga dumunung saka ing busana. Nggih. Nanging ajining pribadi dumunung saka budi pakarti sarta tumindak kang utami. Lah dharmaning urip kang sejati. Dharmaning urip kang sejati bagaimana selain kita hidup di dunia ini kita di sananya juga mendapatkan suatu kebahagiaan kan. Selama kita hidup apabila dharmanya ini tadi dicatat oleh tangga teparo, kanca, bolo dan sebagainya, iku kurang becik. Mbok ngantek dipathoki loro, panggah dikenang karo wong akeh. Ibaratnya ngoten. Waduh. Niki lebet sanget nih. Niki makane tiyang Jawa niku sok-sok enten ngoten. Wis bongko. Lah bongko terus niku diopong ngono ning diopong neraka. Terus enten malih wis matek. Nikmate wis entek. Aduh lagi. Nikmate wis entek. Mila pomong iso ana kesempatan gitu. Gunakanlah nikmat-nikmat pemberian Tuhan itu dengan yang terbaik gitu. Tundone mangko lek wis di suwun wangsul dadi sik dikenang karo anak putune. Wah, mbahku, wah bapakku misalnya. Biar waktu uripe wah bagus banget. Siji karo sikae misale ngoten. Bongko ya. Kok weweh misale atase barang apa diliwati ngarepe omahe dadak mendelik-mendelik umpama ngoten. Ngantek mati panggah dikenang, panggah dieling-eling. Lah gitu teng mriki lho. Lah kadang-kadang niku kepengin sugih sok godhek wong niki ya dihaki. Contoh niki kedadosan ingkang nggih dumateng kadang-kadang niku sok-sok wadah arep wangkit niku lho, wangkit apa sih wangkit. Soalnya galengane ilang lho. Wis ngalih dheweke hak lho ya apa sih. Apakah hal semacam itu terus akan digawa mati? Gitu. Ora mungkin. Nggih. Sing penting awake dhewe tumindak sing apik, tumindak sing bener ben iso ditulado karo para generasine, karo para putra lan wahyahe. Niki sing paling utami gitu. Ngeten. Senajan ora duwe brana, ora duwe donya, ora duwe picis, raja brasa, raja brana gitu. Nanging nata kalian anak putune kalian tatanan-tatanan kang utama, tatanan-tatanan kang tulodo lah nggih. Nggih. Sehingga ora disangoni donya brana nyonto karo wong tuane gitu. Niku seakan-akan kaya ngene pesane wong tuaku biyen, aku ora ngetut tumindak kang ala. Lah sehingga akhirnya
tertanam, tertulis di dalam jiwa, ngoten untuk dikenang sepanjang masa. Lah nggih to? Nggih, tata carane lek area sakniki lek kula maringi ular-ular iki namung ngeten tok Mbah nggih mugi-mugi niku ular sing bekti bakale mukti nggih. Kados ingkang kawedhar ingkang rumiyin-rumiyin menika sapa sing bekti karo Ibu Pertiwi ya bakale dimukti. Nek mboten bekti nggih bakale blai. Nah, ini kathah pangimut gitu. Kathah pangimut akeh ilinge. Ya niki enten unen-unen malih gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang. Manusia mati meninggalkan asma sing iso dikenang napa asma sing ngawon lah niki lah sangu kita masing-masing gitu niku dikala kita hidup kesempatan kita itu berbuat baik lah ngoten to ben nganti mati sok niki dikenang iki lho wong apik kan ngoten to ngantek kuburane iku diparani disekar diweki kembang didongak-dongake dipuja-puja lah gitu lho beda wah uripe kok karo-karuan medhite karo tanggane jawate waktu uripe wis ora kena gepok senggol isale lagi niki waduh wis mangane pitutur-pitutur wejangan-wejangan Jawi menika wanci adiluhung nggih Bang. Saestu. Waduh. Gumantung sakniki dos pundi generasi jaman sak mangkene iki ngengeti kahanan ingkang sampun mboten tepak raose. Gitu nggih. Nah, nggih individualis. Jadi sak menika namung mentingno awake. Mentingno awake dhewe. Sehingga padahal ora gelem ngrasake awak liya. Nah, iki lah sing penting aku. Lah, sing penting aku. Padahal ngene wau mboten sampai katakanlah donya niku wau mung ngeterke namung pecate nyawa. Ning lek dharma itu sampai diterno nek lawange swarga diterne bawah. Senajan wis wengi wis. Lah kan tak milih sing kalih nomor kalih ngono. Kabeh iso milih ngono. Lah nggih, dharma ngeterke nganti tekan lawange swarga. Luhur-luhur orang Jawa itu wejangan Jawa memang luhur. Jadi enten uwur, tutur lan sembur. Mangke dipun wedhar wonten lintu wekdal mana. Uwur, tutur lan sembur. Mangke diwedharaken ing lintu wekdal nggih. Kula kinten wejangan Jawi pepanggihan menika kita pungkasi semanten rumiyin mangke wonten wedhal sanesipun atau konten-konten yang lain mangke dipun lajengaken malih. Mugi wonten ginanipun. Amin dah menika kanthi pamuji rahayu kula akhiri rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi sesanti seni padha tangi budaya kudu jaya adat kudu kuat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.